Monggo diaturke saking kanca-kanca bola Dewi Campur Sari Tahyo. Iki matur suwun sanget kalian Mekar Abadi profesional malam hari ini juga rekanku dari Kila Production luar biasa. Ayo diaturke. Ayo ndek Yun. Bareng cok. Ayo ngono man ketok semangat kok do ngantuk wae. Gugah nganggo senggak. Mekar Abadi profesional jika thank you untuk Bolo Dewi Kila Production sik sik ayo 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 kalau ngilo
pemanasan gini. Pemanasan. Pemanasan. Jantenan kok bolo dhewe ku penake pol. Nalikane rane dalu atiku lamun sira wong bagus. Ati-ati ora bakal lali. Lekae lintange mlaku. Ayo Yun, goyangnya mana? Iya, iya, iya. Mas Kono. Minang susune kalu. Umpama sliramu segar melati aku gombangi damsari. Umpama sliramu margi wong bagus aku kang bakal liwati. Sineng seni Samana janji prasetya ning ati tansah kepadali netra rinoso karo sora saneng driya midrosa jagat raya ngelingana akhir lan samudra marailang memanise aduh dadi ati sawase Jan. nalikane Se. rane Jo. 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 Lele. Jo. lama-laman sira wong bagus mati ora bakal lali lekae lintange mlaku setunggal kebangan idam sari nggih. Gitu.